Piye to? Suginan Medeni iki. Weh, koe nyawa. iki tidak masuk data. Apane? Sing gak masuk apane? Oh, gak masuk data. Lah aku mbok kerukuk ngono ya. Ora wis ora. Oh, yo gak. Mo, Gak. nah, Oh, gak. Nah. Ndang to, ndang. nah, Ora, tenan. Ndang. mau. Ndang wis tak oleh 50 kok. Nah, Kok tak tambahi wis to. trauma lho. Ora. Padha duwe ndase wae kok trauma. Tunggu. Ayo, dah kalah. Ayo,